Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qaddaqat hilati adrikni ya Rasulullah. Qaddaqat monggo teman-teman rupek apa hilati iguh partikelku adrikni kula aturi paring jalan keluar jenengan Allah ni dateng kula ya Rasulullah duh nabi utusane Gusti Allah niku apal pun diraiso nggo lagu dadi ra cepet apal niku nene niku nek pun duwe masalah ra karuan ruwete niku diwaca nggih niku riyen Mbah Mat wajud donga ning ngendika iki selawat rekes jenengane selawat napa rekes dadi nek kadung wis judeg banget niku kadang-kadang kula njenengan niku ngecok judeg nggih mboten niku selawat niku dipun waos niku Allahumma kula wangsuli sing ngasta HP durung rekam monggo direkam nggih Allahumma monggo salli ala sayyidina Muhammadin qaddaqat hilati adrikni ya Rasulullah. Niki nek dong ruwet banget diwaos nek saged ping 77 nek nemen banget 313